perwali tenggali menika sampun tebih saking Barakojo sak menika ngaso langkung rumiyin ketang namung kedap rahayunipun wonten panjenengan nggih to nggih upami panjenengan boten rawuh paring pitulungan dumateng kula lajeng menapa nggih badhe kedadosan kula piyambak boten mangertos kula sagete namung matur nuwun nggih nggih panjenengan sampun mitulungi ora ngira to nek putak slawe bakal dadi geger kaya ngene lah nggih kok dadi malah ming perkara mula-mula ya anakmu kok lho kok anak kula karo mungkin duwe anak wae ayu kok terus diklerokke len duwe anak ayu mula aku rak kandha to duwe anak ayu kuwi nek bejo bisa gawe kuncarane jenenge wong tuwa nek cilaka ya sing ngene iki lah nggih malah dadi kedarang-darang kaya ngoten nggih Bapak Resi nggih kula Nyai Begawan mboten perlu sami regejegan sami paduka sampun sampun wilujeng saking cengkremanipun tiyang-tiyang Barat Bojo kula piyambak boten mangertos menawi rawuhipun punggawa saking Barat menika badhe damel lelampahan menawi menika nggih menawi menika mujudaken pacoben tumrap tiyang-tiyang Putat Slawi nggih sarana menika kula saged kaos bekti kok nak wae apa Sari ora apa-apa to ora apa-apa kok lah kowe digeret karo sing kaya tikus wirok aku dieneng-eneng karo punggawa loro kae wah ganis rahayunipun Bapak Resi mboten menapa-menapa nggih nggih sing ora apa-apa to mergo sing mitulungi Bapajar Putat Slawi sing nyelametke dadi sing wis caos pitulungan panjenengan dalem matur nuwun Kakang dene panjenengan wis nyelametke calon maratuwa kosok baline pun sewu Bapak ingkang putra pun Adi Mustika Sari samangke sampun kula tulungi saking tanganipun Adipati Barakojo Dimas Sidarta inggih Kakang pun Kakang nelake dening panuwun kowe wis bisa nulungi calon Mbak Yumu iya calon garwaku Adi Mustika Sari kok matur nuwun ya dia oh iki sing nulungi ya bapakmu ya ta kula ingkang mitulungi Adi Mustika Sari ayo karang prajurit semono kae panjenengane nak masak gorong mlebu adu arep karo punggawa terus bisa mitulungi aku ora ngerti yo nggone ngingeti anakmu kuwi sing mitulungi nak Mas Sidarta gumun kula Bapak aku mau foto-foto sopo kuwi karo Sang Prabu sing Adipati Barakojo kok bapakmu kan ndak kaya tikus piro patihe oh patihe nek adipatine ngluwihi tikus pira karang kabeh ngromat kok yo kok ngromat nggih Bapajar nggih kula nak masak kula ndak kemawon kula rewangi rekaos ruputipun menawi kula ben nampi pitunanipun Bathara inggih mbok pecah mergi pesak tiang-tiang Barat Bojo mboten mayu benak kasih jami kula kepengin mitulungi panjenengan nik tenanipun kula ugi kepengin nylametaken calon sisihan kula Adi Mustika Sari kula tresna kaliyan Adi Mustika Sari kula menawi wonten keparengipun Bapajar Adi Mustika Sari badhe kula ajak gesang sesarengan mukti sesarengan wonten ing Kadipaten Jogaraja menawi panyuwun kula radi benten Bapak terus pundi nak Mas Sidarta panyuwun kula mboten muluk-muluk mboten ngame-ame ingkang werni-werni namung setunggal kula kepengin panjenengan pundhut mantu kok ora muluk-muluk ing padha wae
keteranganipun panjenengan kekalih badhe ngayunaken anak kula Mustika Sari. Leres foto. Nggih, nggih. Matur nuwun. Nak Mas Samboro tadi nak Mas Sidarto. Panjenengan sampun paring pitulungan dhumateng kula sak keluarga. Namun perkawis jejodohan ingkang saged nemtokaken diri. Awit ingkang badhe nglampahi anak kula Mustika Sari. Nah, rene panjenengan lenggah wonten ing papan menika. Nggih, pisan panjekseni. Nah, kira-kira Mustika Sari. Ya apa, Pak? Kahanan Bareng wae, Man. ngaten kemawon aja cubiyon. Bareng wae bar ki bareng. Kahanan utak slawe sak Motor menang eta. rombon sumpah. Rombon sumpah. Trimo rawit, trimo tumekaning papi, nek ora kelakon di bojo Adi Mustika Sari. Nggih, ben mati mawon. Lah wong sepoto kok nyemelangi. Lha kok mergo tresnaku karo Adi Mustika Sari kok. Paido. Nggih. Kula yen mboten siyos kalian Adi Mustika Sari, trimah mboten ngertos padaning jagat. Nah, kowe wis krungu dhewe kaya ngono. Prasetyane nak Mas Samboro lan nak Mas Sidarto. Senajan kowe biyen saben dina srawungmu karo Kyai Sakmara niki saiki panjenengane iki wis jumeneng bupati ana ing Jogorogo, nak Mas Sidarto calon bupati ana ing Maospati. Lagi calon. Perkara jejodohan aku ora bisa nemtokake pamili. Lah saiki kowe tentreming pertapan Kuta Slawe gumantung kowe. Kowe arep milih ngladeni nak Mas Sidarto apa nak Mas Samboro? Kowe pemenang ning tanganmu. Apa? Ya, iya. Kula Sing wis resmi aku paling resmi. Iki sing calon. tok kari atimu. Nggih, jane nggih ngertos. Cepat ta? Iya. Kula aja manut sapa-sapa. Manut tok karo atimu. Atimu mongko neng kene. Jadi sampai niku saiki diloro ngomong kok pripun. Kula niku lagi nari anak kula. Ati ten mriki kene anake mung manuk. Wis. Sing bisa gawe tentremku, tentreme keluargamu kowe. Saiki kowe mati. Kula ibu bapak kula dereng saged matur nggih bapak. Nah, mesti kasak. Dikandani sithik ora iso. Terus cincin ora maide. Kaya ngapa bingunge atine Mustika Sari mergo kekarone kowe pancen wis srawung suwe ana ing pertapan Kuta Slawe Lah iki. nggih wis kaya kata Nabi. Ning kok ya ora iso ngomong lho panjenengan iki. Nun sewu. Mbok menawi raosipun mesgul awit saking pakartiku. Sampun badhe kula tututi. Nggih. Nggih. Melu. Perkara siji rampung tuwuh perkara liyan. Wis saiki ngene wae. Nggih. Perkara anakmu tak rampungan Nggih. ning jaganing katentreman Kuta Slawe. Oh, nggih, nggih. Tak tututane Oke, sing hati-hati nggih, Pak. kuwatirke banget.